Ada musik ya? Ah, iya Mas, kumpul iki dangdut tak. Aku mati njero kono, aku batang iki. Ayo ati kubur, padahal dirbone. Aku stumpas sik iso ora ono ya kowe. Oh iya. Beh, batang aku sing disebut-sebutne ya. Dek tuku cincin ning omahe Mas Budi tuku takon bedone iki. Piro? Regane. Entek piro kae? Entek 18 juta. Dicumul. Piro iki? Piro? Iya, cincinnya keh 8. 8. 11 juta. Iya, wae mahal. Ya sak gedhuke sisa. Kayak bar kuwi ngono meh, opo kuwi? Sapine wong ganti rugi. Aku untuk berarti wong ganti rugi 30 juta. Untuk berarti ya saiki lah ra apa. Lah sapine pokoknya tak kan wis tak tulis pager. Dilarang mengikat sapi kayak pembatet kenceng. Menjeblong-jeblong. Atau alah paling yo watu. Wis ana 2 minggu. Patah banyune yo. Nah, iki sapi nek kemana? Lah udan iki piye? Lempuk. Engko bare piye? Alas bae penak gak mlaku. Bar iki aku wis ngomong wis ngomong Mas Rian. Engko iso ngono yo. Yo, nah aku golek kanca meneh iki. Gak iki sapine iki kerbo lho, kerbo. Woi, Wis diomongi kerbo mbatek ya. Kalau bojoku nyentek-nyentek ya diseneni. Salah sapa ngenteng sapi kok domongi ditulis picek matamu iki delok ning ngono wis. Aku ndelok ya kemekel. Aku ndek iki mari mancing ning A1. Cemane kalen kok mono bisa temui arek. Bah, untuk ora? rantuk balik-balik yo mek ngumpan tok. Sengane no. Nah ini rantuk. Wis kabeh aku ngamuk. Tapi aku wis golek umpane bat. Didalah mancing ning omahe. Mancing tadi yo. Kok spend dhewe pindah men. Baik aku wis ketemu akeh bareng tadi teko. Makani wayahe makani. Bagi dhewe. Dhewe koyo mancing wis entuk. Enak sesuatu. Untuk iwak tak kebalik sana aku menang. Nanti nanti tadi. Oleh lho. Oleh dong nyapa. Dulu dhewe ngedamen bisa. Alas ben lah. Dulu dhewe iwake akeh kok. Maneman. Aku daripada ngono ya mending ning kanca sing ngomong-ngomong sing wis penak. Nang omah ya nyapa. Ngenteni kae. Ndek aku tuku pasir. Kowe 800 mugo murid lah lumayan tuku ning. Apa tuku ning Mas
Ini tuku nih Mas Mipal. Mas Mipal lumayan lah. Wongnya gak tronton. Iya, katanya biasa nih gue mobil biasanya apa gue tronton. Gue gelis, Indra Suwing. Aku jadi bawa beli anakku kering, terus dino mati tak gowo ning Pak Mati. Disuntik. Ini bukan aku jerat itu panjang belas lo. Ya, enggak asu. Stop, stop. Mulai saya ini boleh. Yo. Males aku sana rumah. Meli ae mas aku. Jadi masalah gara-gara bojone sapa? Bojone Kandi lho. Oh, mandi gue ganti. Kandi sayur ate kipras. Ya masuk gara regane sayur lho aku iki nilai kan tahu wong iki angon. Kalau wong iki minta sapi, lah kudu mangan sayur lho, terus sapi. Gak terima membeli tak obat, sapi ini ngomong mati tak obat. Lah terima dari beli lagi. Lah soal kabeh butuh beli aku sak keren nganti RT siji nganti RT 20 ya. Nganti RT 20 Bang. Goblok. Ana ngomong masalah sopo mencari sapi kok ditulisi barang ra to. Terus aku wonge ora iso, alas sapi itu mati kabeh. Kapok. Itu Sapi nih saya boleh beli. ini sopo ya Allah. Kali mana. Aduh. Sapi siapa? Tapi ini Mas Budi lho. Oh, alah. Ning kono dikencang ning kono mati. Ini bojone ngomongnya terus dipinduni ngomongnya sama kencang ning kono tangan. Jangan dikencang ning kono ande ya sampe mati wis. Wong wis ra angon-angon sapi wis tuku wedhus tok ngono penak. Bisa mancing nih. Mancing bunyinya sama. Oh iya. Temen Gue loh. Sik. Bunyi lho kalian Pak. Aku beli lho anakku bilang tidak buku lho. Are. Weh, aku dengar angker pancing arek nongol. Lah, rame dewe. Tunggu kabeh koronge paling luwe. Perkane banyune medun. Loro bunyi gungku banyune medun nek. Samune enggak piye. Mati rasanya temen. Bisa terus malah tangannya. Tak mudah. Kemana aduh. Ten. Kenapa ya? Oh. Salah. Dia